Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi itu pernah cemburu, "Ya Allah, saya ini sama-sama Rasul, tapi kok kurang wow gitu. Nabi Sulaiman kamu kasih angin, mau kemana saja bisa terbang pakai angin. Buatan jet, angin. Terus beberapa nabi engkau kasih mukjizat gini-gini." Ternyata Allah itu menjawab, ini kata Nabi Muhammad SAW, "Saya itu pernah tanya sama Allah dan akhirnya saya gak suka kalau saya pernah tanya itu." Ternyata yang sama Allah dijawab, "Muhammad, kamu kecil tuh yatim, dirawat oleh paman kamu. Kamu dulu gak ngerti Quran, gak ngerti papa, tak ngertikan Quran. Kamu dulu miskin, kamu sekarang kaya, punya papa." Artinya apa? Ternyata nikmat untuk nabi kita yang Sayyidul Awwalin wal Akhirin nikmat-nikmat keseharian. Dulu kita tidak punya uang, sekarang punya uang. Dulu kita tidak nikah, sekarang nikah. Dulu tidak punya rumah, sekarang punya rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, nama ba'du. Niki nderekaken kersane Mbah Mus sedanten Duriyah Ki Bisri, Gus Yahya, Gus Yakut, Gus Anis, sedanten nderekaken kersane para kiai termasuk wonten saking PBNU. Niki ngaos nggih. Dados Ki Bisri yang saya kenang adalah penulis makna gandul tafsir napa Al-Ibriz. Al-Ibriz itu maknane niku ad-dhahabul khalis, emas yang murni. Kula baca banyak Al-Ibriz, juga baca banyak Al-Iqlil, juga baca banyak terjemahan Kemenak, juga hampir rata-rata terjemah yang ditulis kiai-kiai Indonesia. Mulai yang NU, setengah NU sampai ahli sunnah, sampai setengah ahli sunnah. Niku atas nama ilmu saya baca. Ini penting untuk kepastian bahwa Quran itu milik semua. Tidak milik kelompok tertentu, tidak milik ormas tertentu. Sehingga niki kula maknani sesuai makna teks Kiai Bisri, dados kula maknani Jawa Pegon sesuai tulisan Kiai Bisri. Kula cerita teng Dzurriyah niki wonten Sami, wonten Rafi. Dulu yang diantara yang nulis ini namanya Kiai Nawawi. Kiai Nawawi niku mantu Kiai Munawir. Ketika mondok teng buyut kula teng Damaran. Jadi ketika proses cetak di Menara Kudus, di antara penulisnya itu Kiai Nawawi, seorang hafid menantu Mbah Munawir. Mengke niki kula maca Wadduha, tapi sederenge kula muqaddimah, kula maknani persis, ndak ada yang saya rubah. Kula cerita tentang beberapa yang ngaji di sini. Antar mufassir, mufassir yang memang benar-benar mufassir, bukan permakan yang dimaklumatkan sebagai mufassir, mufassir asli. Itu mengukur orang ngerti ndak itu gampang. Misalnya begini, nanti di Wadduha, ini nanti saya makna di Wadduha. Ada kata alam yajidka yatiman fa'awa, kemudian wa wajadaka dolan. Mungkin kalau makna ini, ini hanya beberapa menunjukkan betapa Kiai Bisri itu sebelum menulis itu mutola'ah. Teng mriki ditulis dolan engkang ora ngerti. Jadi wawajadalan nemu sapa rebuka ing sira, niki mboten kula rubah niki persis. Dolan ing wong sing ora ngerti. Fahada mongko nuduhaken ae rabbuka ing sira. Jadi begini Rafi, sampai saya kasih tahu. Dolla itu asli maknanya bukan sesat itu mboten. Dolla itu tidak tahu. Kemudian tidak tahu itu untuk hal yang ekstrim, tidak tahu Allah itu namanya sesat. Wong kok ora roh pangeran itu kebablas. Tapi nek ora roh dhuwit kados kula niku wong apik. Maksudnya ora roh dhuwit niku ora kudu ora duwe dhuwit. Maksudnya mboten nate berjuang utawa pidato utawa apa hitung-hitungane dhuwit mboten. Niku mboten kiai niku. Radi Yahudi niku nek kabeh hitung-hitungane dhuwit. Radi mboten radi niku enggak boleh. Seorang ulama hitung-hitungannya uang. ضل itu maknanya sesat. Sehingga dulu orang Arab bilang orang yang nggak tahu jalan ya ضل عن الطريق, dia tidak tahu jalan itu. Nah, karena kelamaan orang itu maknanya ضل sesat, sehingga kebingungan ketika ada ayat ووجدك ضالا, karena Nabi tidak mungkin distatuskan apa? Sesat. Itu resiko atau efek dari orang tidak mempelajari ilmu lughat secara jelimet, secara detail. Sebetulnya ضل itu ضل عن الطريق، ضلت الناقة, onta saya hilang. Itu biasa di bahasa Arab. Nah, sehingga saya beri sekian contoh. Nanti kalau maknanya urut, ini cerita betapa alimnya Ki Bisri. Karena sanad saya, sanad kita semua dengan Ki Bisri itu mirip-mirip. Ki Bisri alim itu ngaji ke Khalil Harun. Ki Khalil Harun keluarga Sarang. Beliau masih keponakan sama Mbah Ghazali, pendiri Madrasah Pondok Sarang asmane Mbah Ghazali. Gadah dulur asmane Mbah Sintok. Kemudian kita terus wonten Mbah Khalil Harun, terus wonten mantu Ki Bisri, terus wonten Durya Mbah Mus, Mbah Khalil, terus Gus Adib dan seterusnya dzurriyyah. Dulu mas saya Sarang, Ki Khalil Harun itu punya kakak yang sangat alim, asmane Umar Harun. Niku riyen ngaos teng Mekah era kakaknya Said Abi Bakar Syatho, namanya Said Umar. Terus beliau dapat ijazah, syaratnya alim apal kitab matan. Makanya syaratnya wong alim itu harus banyak hafalan. Kemudian sebagian kiai yang ngapalkan betul, sebagian wajibkan ke santrinya, kiainya ndak apal. Nah, itu mulai musibah nih. Sibuk methuki tamu, sibuk methuki tokoh politik, terus santrinya diwajibno, ndekne ora. Lah, ini pun mulai kacau nih. Saya alhamdulillah ada jenis kiai yang seperti itu. Terus niki cerita wong apik. Mboten niki, mboten nyindir sinten-sinten, niki biasa mawon, mboten nyindir sinten. Nggih pancen ngoten, maksudnya normale ngoten. Nah, sehingga Kiai Umar niku gada kitab namanya Islahu Alsunil Waro. Ini semacam alfiyah nggih tentang nahwu. Kiai Khalil kiai alimnya yang paling malakah nggih nahwu, Kiai Khalil Harun. Era Kiai Bisri nggih sing paling malakah nggih nahwu. Meskipun beliau mutabakhir di beberapa fan ilmu, tapi paling paling malakah nggih nahwu. Sehingga beliau nulis Ausatul Masalik, terjemahnya Alfiyah bin Malik, nggih kados mun malakah, mun nyaman mawon. Mun kula terusaken. ضالا itu dipakai Quran di beberapa ayat. Misalnya anak-anak Nabi Yakub itu bilang ke bapaknya, padahal bapaknya seorang nabi. Ketika bapaknya terlalu merindukan Yusuf yang hilang, itu disebut إنك لفي ضلالك القديم. Apa? إنك لفي ضلالك القديم. Engkau bapak terlalu rindu ke Yusuf. Rindu yang sampai orang nggak terkontrol itu bahasa Arabnya juga إنك لفي ضلالك القديم. Begitu juga ketika Zulaikha begitu mencintai Yusuf sampai kehilang kestabilannya. Itu orang Arab atau pengikutnya atau orang sekelilingnya bilang إنا لنراها في ضلال مبين. Jadi kata ضالا di sini itu sepadan dengan kata-kata ضالا yang digunakan untuk orang-orang baik. Tetap dibahasakan apa? ضالا, tapi bukan berarti tersesat dari petunjuk, tapi tersesat dari hal yang harusnya tahu tapi sementara ini tidak tahu. Ya, makanya di sini Mbah Bisri maknani ضالا ing ora ngerti. Terus فهدى. Nah, kalau maknani dari awal kersane barokah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى demi waktu duha. Niki kula anut persis. والليل demi bengi إذا سجى nalikane nutupi apa lail. ما ودعك ora ninggalno ك ing sira sapa ربك pangeran ira وما قلى lan ora gething e ربك. Nah, niki terus Kiai Bisri tenggene penjelasan ngendikan siji wektu Kanjeng Nabi susah prihatin jalaran rada suwi ora ana wahyu tumurun. Sehingga suarane wong-wong kafir anggregetake banget. Terus beliau cerita bahwa asbabun nuzul ini adalah komentar-komentar orang kafir kalau wahyu terlambat itu berarti Muhammad sedang ditinggalkan Tuhannya, sedang diabaikan. Terus ada maklumat dari Allah, ما ودعك ربك وما قلى. Artinya begini ya. Tanpa nyindir siapapun, sebetulnya kritik atau suara di luar sana, termasuk suara orang kafir, Itu ternyata sama Allah ya dijawab. Bukan karena orang kafir terus لا يؤبه بقوله, kita abaikan pendapatnya, kita biarkan. Kalau perlu dijawab ya dia apa? Jawab. Toh jawaban itu kalau objektif, kalau real, itu pasti itu yang didengar. Saya ulang lagi, jawaban itu kalau objektif, real, itu pasti yang didengar. Karena tidak ada ceritanya hak dengan batil itu menang apa? Batil. Dalam pepatah orang-orang sufi yang ahli hakikat, لا طاقة للظلام أمام النور. Nggak ada ceritanya segelap apapun gelap gulita bisa mengalahkan cahaya. Kamu di hutan kayak apa gelap gulitanya? Kamu bawa satu korek itu menjadi padang apa enggak? Padang tetap. Nggak ada gunanya semua. Gelap kayak apa kalau ada nur, لا طاقة للظلام أمام النور. Makanya saya ini termasuk jenis kiai yang pede, percaya diri. Bukan karena saya merasa paling benar, enggak. Barang hak itu pasti menang, pasti didengar. Saya berkali-kali cerita, logika tauhid itu logika yang bisa dianalisis dengan cara apapun. Dan saya cerita di mana-mana itu. Sehingga ketika malaikat jumawa bahwa iman mereka lebih tangguh dari manusia karena mereka شهدوا الجنة والنار. Mungkin sebagian malaikat itu ikut bikin neraka, ikut bikin surga. Tapi imannya tentang Allah itu manusia, kita yang di sini itu tidak kalah. Termasuk nyuwun sewu, sing biasa delok dangdut, sing biasa mancing gak jelas, sing biasa ngerumpi, sing biasa ngopi, kok imannya gak kalah mbek malaikat. Iman tasdiknya loh, jangan tanya solehnya, solehnya pas-pasan, tapi imannya itu bisa bisa luar biasa. Karena apa? Semua kalau ditanya, ini kata Imam Amudi, manusia itu kalau ditanya angka 2, 3, pasti asal usulnya apa? 1. Makanya saya cerita di mana-mana. Syekh Mahfud At-Turmusi itu adalah guru-gurunya Mbah Hasyim. Orang tahu semua, sanad Mbah Hasyim paling dipakai itu lewat Syekh Mahfud Termas. Meskipun Mbah Hasyim ya pernah ngaji Mbah Soleh Darat di Semarang, tentu ngaji abahnya Mbah Asy'ari. Tapi yang paling sering dipakai itu Syekh Mahfud At-Turmusi. Beliau ini murid langsung dari yang karang I'anah, namanya Said Abi Bakar Syatha. Itu Syekh Mahfud At-Turmusi itu yang ngarang Nailul Ma'mul. Syarahnya Lubbul Usul, karangnya Syekh Zakaria Al-Ansori. Dan dari karangan itu pula Mbah Sahal bisa ngarang Thariqatul Hushul. Juga nyarahi Lubbul Usul. Dulu naskah itu ada di Kiai Mansur, abahnya Lek Qayyum itu. Karena Kiai Mansur bin Khalil, Kiai Khalil termasuk khatibnya Syekh Mahfud apa? At-Turmusi. Mboten sing NU ben ngerti cerita NU yang dari segi keulamaan. Ben ora men krungu cerita yang lain, cerita sing dari segi keulamaan. Sehingga Imam Amudi terus cerita. Beliau ketika wafat, itu muridnya itu janggal, janggal itu ragu. Guru saya masuk surga ndak? Karena hidup-hidupnya tuh ngajar matematika. Mboten ngajar hizib, ya ora ngajar istighosah, ngajar nopo? Matematika. Tapi di luar dugaan, di alam-alam kasyaf, alam roh itu Allah ngendikan gini. Ya Amudi. Terus didudukkan di kursi terhormat. Kamu ngajari malaikat saya tentang tauhid. Mereka ngira kalau tauhid manusia itu kalah dengan malaikat. Imam Amudi ngajar. استدل على وحدانيتي بحضرة ملائكتي. Sama siapa teksnya? استدل بوحدانيتي على وحدانيتي بحضرة ملائكتي. Tunjukkan logika tauhid di depan para malaikatku. Malaikat mendengarin semua karena mereka nggak ngira ada logika yang menjadikan orang begitu yakin bahwa Allah itu الواحد الأحد الصمد, Allah itu Esa. Imam Wahidi dengan gampangnya ngomong, Imam Amudi itu. الاثنان والثلاثة والأربعة إلى ما لا نهاية له نسبة ذلك إلى الواحد نسبة الفرع إلى الأصل. Hanya satu satu qadiyah. Angka 2, 3 sampai 1 miliar 1 triliun نسبة ذلك إلى الواحد. Kalau dibanding angka 1 semuanya نسبة الفرع إلى الأصل. Semua itu cabang yang pokok adalah 1. Jadi alam kayak apa jumlahnya, kayak apa ruwetnya tetap dimulai dari 1, yaitu Allah الأحد. Itu malaikat mantuk-mantuk semua. Mandek man potongane do ngono kok iman. Maksudnya ngono ya macam-macam, ono sing mancing, ono sing proposal, ono sing macam-macam lah. Imane iku ya tetep melane kula niku bae jare kiai, kula jare wong akeh rodok kiai lurus. Sing ra lurus lah nek masalah iman tetep top. Tapi aja tuntut bener nemen-nemen. Tapi nek masalah iman itu pun harga mati kan. Karena logikanya tadi. Logikanya luar biasa. Kedua, Imam Amudi gambar, ya gambar kados kula kan ra iso gambar. Nah, Mbah Mus saged, Mbah Mus niku gambare saya. Itu sangger gambar. Orang tuh mau gambar dinosaurus, mau gambar ayam, gambar gedung, mesti dimulai dari satu titik. Itu نقطة الوجود. Niku isyarah ning الأحد الصمد, niku Allah Subhanahu wa taala. Makanya Quran dimulai bismillahirrahmanirrahim, dimulai dengan apa? Titik, titiknya ba. Itu singkatan dari بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Mulane kula suwun niki barokah ngaji, jenengan harus yakin dengan keyakinan iman seperti itu, kalau kita ngalami problem ekonomi, problem politik, problem sosial, iman ini tidak bisa goyah. Karena berdasar wajib akli. Nama berdasar wajib akli. Bahwa wujudnya Allah itu wujud sing berbasis wajib napa? Akli. Hubungannya dengan akal, tidak dengan sosial. Kalau hubungannya dengan sosial kan orang Islam kere-kere, wah berarti Islam ora bener, berarti wongnya kere-kere. Tapi kere lah, nak masalah iman tetap ndablek, harga mati ini. Itu barokah pengajaran bahwa iman itu kategorinya masalah wajib nopo akli, bukan urusan sosial. Lalu kalau nak disenengi tiyang kathah ya susah. Susah kula niku kuwatir kula, hubungan kula mbek masyarakat itu urusan sosial. Nak tak tamoni utawa mertamu teng kula tak manggakno matur nuwun terus seneng, nak tak barno terus gething, itu bahaya. Wong seneng wong apik kok berdasar servis sosial itu bahaya. Mulane kula termasuk kiai sing gak nampa tamu. Pancen tak jajal ben senenge nganggo wajib akli. Tapi kula nu ra keramat, lalah ra ngefek. Maksudnya nak sing ra pati keramat aja niru terus. Mboten, iki cerita, cerita fakta, mboten guyon. Beberapa kiai ini, "Gus, kula ora nampa tamu kok ya goleng tenan." Pokoke nak ra keramat ora usah jajal. Maksudnya nak kula niku yakin hakul yakin bahwa agama ini harus dikawal dengan wajib akli. Sehingga pilihan beda dalam pilkada, pilpres, pilihan ormas nggak ngefek karena urusan iman urusan wajib nopo akli. Niku penting. Mohon kula terusno niki, kula niat mulang putu-putu niki, sami mulang. Mau dawuh Mbah Mus, kudune sing maca iku kowe. Dadi kula niki sementara sampeyan sing maca niki putu-putu niki. Nggih mestine top kula, wong tuwa kula. Mohon kula terusno. Jados kalau antar mufassir, ketika Mbah Bisri maknani ضالا ingkang ora ngerti, itu langsung tahu betapa beliau itu belajar. Nggih kula waca, guys, di beberapa tafsir. Sing pokok-pokok mon. Karena yang baca ini sudah banyak, di antaranya Ki Haris Shodaqoh teng Semarang, pernah Mbah kula Mbah Muat teng Kajen. Yang baca Al Ibriz itu banyak di Wonosobo, keluarga Ki Munta itu banyak. Sehingga untuk makna urut monggo lah ngaji kalian tiang-tiang, termasuk tentu utamanya Mbah Mus sendiri. Kula waca nggih, kata ووجدك ضالا tenggene Sawi diterangkan pertama di Jalalain. عما أنت عليه من الشريعة. Engkau itu tidak tahu syariat apa yang harus Anda ikuti karena di Arab itu ada sekte jahiliyah, ada agama yang lebih tua yaitu di Madinah ada Yahudi Nasrani. Nabi saat itu belum tahu harus ngikuti yang apa. وجدك خاليا من الشريعة فهداك بإنزالها إليك. والمراد بضلاله كونه من غير الشريعة. وليس المراد به الانحراف عن الحق. Jadi yang dimaksud ضالا adalah Nabi tidak tahu harus ikut apa. Pas itu kan ada kelompok besar yang nyembah berhala, ada kelompok besar ya, ada Nasrani, Yahudi dan beberapa yang lain. Nabi nggak tahu harus ikut yang mana. Lah itu di situ maksudnya apa? ضالا, karena Nabi itu umi, umi itu tidak tahu. Kemudian dikasih tahu Allah ini إن الدين عند الله الإسلام misalnya. Ya clear ya, terus betapa alimnya Ki Bisri ketika milih ضالا dimaknani napa? Sing ora ngerti. Jadi andai kan kok من أول الأمر Ki Bisri kok maknani ضالا wong sing tersesat. Beliau masih sugeng mungkin dikomplain Mbah Maksum, Mbah Dawi, Kiai Lasem sing alim-alim, mungkin di sini dikomplain Mbah Mabrur, Kiai alim di sini. Berhubung sudah benar, maka dibiarkan beredar. Ya akhirnya laris. Ojo bahas royalti ini rapi cilik. Laris maknane عم نفعه, ojo terus hasilnya duwe akeh. Ora oleh bahas dosa. Ya laris maknane apa? عم نفعه, manfaate akeh. Ojo mbok arteni nak laris berarti hasilnya akeh. Jahiliyah, pikiran ngono niku jahiliyah. Ya same ojo diutek ngono, ora apik. Oh, tak wamuk tenan nak uteke ngono. Ya kersane ngertos tenan. Jadi kalau antar mufassir itu satu kata, misalnya begini. Saya cerita pentingnya nahwu ya. Misalnya maknani bismillah. Itu orang nahwu lebih berdebat begini, bismillah itu kelawan nyebut asmane Allah. Yang kamu mintai tolong itu Allah apa namanya? Ngono sudah dibahasan. Ya Allah. Akhirnya terus dimaknani bismillah kan asmo kang yaiku Allah. Berarti الاسم عين المسمى. Itu orang nahwu. Tapi kalau orang balaghah ndak, lebih jelimet. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang itu nggak etis kalau nyebut langsung. Misalnya saya hormat Mbah Mun atau hormat Mbah Mus. بحضرة الشيخ، بمجلس الشيخ. Yang kamu hormati itu majelisnya apa orangnya? Majelis itu tempat duduk. Saya datang ke majelis syekh. Kamu majelis itu kursinya. Kamu ngaji sama kursi apa sama syekhnya? Syekh. Tapi orang Arab ketika hormat seseorang itu bilang حضرة الشيخ, مجلس الشيخ, مقام الشيخ. Nah, karena Allah itu begitu terhormat, maka bukan langsung billah tapi apa? Bismillah. Itu على عادة العرب ketika hormat itu dimulai dari sesuatu, misalnya بحضرة الشيخ، بمجلس الشيخ. Jadi ilmu itu sampai sejelimet itu ya sama-sama masuk akal. Karena memang ditulis oleh orang-orang yang luar biasa. Misalnya lagi Ar-Rahman. Mungkin kalau Anda latihan nahu, Ar-Rahman itu na'at. Na'at itu sifat. Sifat itu apa? Sifat umumnya itu misalnya begini, جاء زيد العالم. Sebagai pemisah ada زيد sing الجاهل. Wes wae kula mboten guyon, mungkin mungkin mau itu hasanah kedua ketiga ini mboten serius, mboten nopo. Kula bagian sing serius. Bagian sing إلى الجنة. Lha mboten ancen Quran mesti إلى الجنة tuh bocah. Sama oleh gething kula, tapi gething Quran neraka. Mulane kula pun matur Mbah Mus, kula mboten pidato tak maos Al-Ibriz. Mergo maos kula niku mesti mutu. Mboten krana sombong, pancen kula sinau. Timbang tawaduk ra sinau, atok pokrol tapi sinau. Kadang-kadang iku nggo nutupi bodhone wis tawaduk. Tapi ra sinau. Masalah niku cara. Kula ada kitab namanya Syajaratul Ma'arif, niku wonten judul ngeten, باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Bab orang harus menyebut kelebihannya. Nabi Yusuf itu ngendikan إني حفيظ عليم. Saya beri contoh di mana-mana. Dokter gigi itu menyebut ahli gigi, dokter bedah, dokter kandungan. Itu harus nyebut. Kalau gak nyebut, kamu anak mape lahir golek dokter bingung, kabeh tawaduk ra gelem memperkan. Paham ya? Lho, nak aku ora ngaku ahli tafsir terus kayak ngaji Rafi sik cilik ini terus takok, kitab Mbah payu piro, kan yo repot. Saya teruskan ya. جاء زيد العالم itu sifat itu apa? Oh, itu للفرق, untuk membedakan ada Zaid yang jahil. Karena kampung itu ada Zaid yang jahil, ada Zaid yang alim. Makanya kita bilang جاء زيد العالم. Tapi ليس هناك إله غير الله. Di luar Allah itu tidak ada Tuhan, sehingga kata Allah tidak perlu ada farik. Allah itu tunggal, Allah itu esa, Allah itu satu, sehingga nggak perlu ada pemisah. Kalau kamu katakan Ar-Rahman itu sifatnya Allah untuk memisahkan. Memangnya ada Allah yang tidak Rahman, memangnya ada Allah lain yang tidak Rahman. Itu bento cara masalah nahwu, dihujat betul pendapat yang Ar-Rahman itu صفة للمدح, sifat untuk muji. Misalnya nyuwun sewu, kamu seneng Sri atau seneng Zainab. Kalau nggak nambahi Zainab yang cantik tuh gak lego. Meskipun satu kampung hanya ada satu Zainab. Orang nyebut Mbah Mun, kalau nggak nambahi alim tuh gak lego atau wali. Orang nyebut Kiai Miftah, nak tambahi Rois Am gak lego. Meskipun ya ada Kiai Miftah yang lain yang nggak Rois Am. Nyebut Gus Yahya mesti ketua PBNU. Nah, ada kata yang disebut untuk nuruti nyaman. Nyaman itu enak kali. Nah, orang nyebut Allah itu tidak nyaman tanpa nyifati Ar-Rahman, Ar-Rahim. Akhirnya ditemukan, oh, ada sifat للمدح, ada sifat ذكر الشيء للتلذذ. Nyebut itu udah harus sebagai, karena kalau dikatakan للفرق، كأن هناك إلها sing غير الله, berarti ada Tuhan selain Allah yang sifatnya tidak Rahman. Rahim. Itu sejelimet itu ilmu yang ditekuni. Nah, itu sudah makom yang wis selesai lah masalah rofa nasab niku napa? Selesai. Nggih kados kula lah niku rofa nasab pun selesai pun. Pun, pun kula terusno niki tesih nderekaken kersane Mbah Bisri. Ya, dados beliau benar ketika maknane ضالا niku nah engkang ora ngerti napa, engkang ora ngerti. Terus teng mriki kula maca surat Duha mawon. وأما بنعمة ربك فحدث, teng mriki lan anapun kelawan nikmate pangeran ira, فحدث mongko nyeritakno sira. Ya, kalau Anda dapat nikmat atau apa itu harus cerita ke orang lain. Nah, lan marang nikmate Allah rupa kenabian khususe seliramu supaya ngomong-ngomongake. Niki teng penjelasannya. Nah, begini, jangan semua nikmat Anda ceritakan. Nah, cara bapak kula, bapak nak cerita, aku di santri ya ning Kajen, bapak riyen di antara gurune Mbah Dolah, Mbah Dolah Salam. Nak duwe dhuwit kemal kemul turu. "Kang, kenapa ke turu?" "Dhuwitku lagi akeh, Kang. Kok nak ketok duwe dhuwit diutangi." Tapi nak ora duwe dhuwit nganggo celana jasan ning ndi methuki bupati. Jadi terus bapak nanti nerang, bapak itu kalau nerangkan saya itu simpel cerita. Saya itu dulu heran sama bapak. Bapak itu senengannya kancanan wong mlete. Seluruhnya dijanggal. Wong mlete itu kalau yang nggak paham kan jenenge sombong. Tapi bapak suka kancanan wong mlete, wong melarat sing mlete mlete itu seneng. Setelah saya jadi kiai, ternyata seneng kancanan wong mlete. Karena kok hidup itu selesai. Ora enak Gus dadi bupati, esuk-esuk ngantor, ribet. Enak dadi wong cilik, ngopi mingkrang bebas. Pokoknya pukrul-pukrul dhewe. Ora enak dadi menteri di atasan presiden. Sing ngene iki bebas urip. Tak angen-angen memang cara dia nampa qodho qodar ya mlete ini. Jangan-jangan cara Allah itu tidak mlete, tapi penerima qodho qodar, penikmat qodho qodar. Jadi kalau saat ini di sekelilingi wong mlete. Paham? Nah, terus misalnya kowe duwe tamu, teko-teko mending ngene, "Gus, duit kula kathah beto mobil," kan yo ora kepikiran nyangoni, ora kepikiran ngeterno. Nak lelat, lelet potongane rong mangan, iku ngel-ngel wong. Dadi وأما بنعمة ربك فحدث itu penting. Oke, sowan Mbah Mus, sowan aku, pun Mbah aman Mbah, dhuwit pun marung pun sedanten pun jenengan ngendikan mawon kula rungokno. Dan nek ketok klelat-klelet bareng kon mulai ra mulai-mulai nyangoni ngetero kan yo ribet. Nah, cara bapak. Jangan-jangan wong melarat Indonesia sing mlete-mlete dididik di Wali Songo, mlete terus wae. Nek iku caramu syukur. Lha kula nate dikandani kanca kula sing sakjane alime mbek kula niku kacek adoh, tapi dekne iku senenge ra karuan. Kalah alim iku seneng. Alasannya sederhana. "Gus, jeng ben niku dipanggil, he wong alim-alim mlebu swarga. Sing kedua, he para penggemar. Lah nak trimo penggemar wis cukup, lah lha apa alim barang?" Jadi cara dekne iku pinter dekne. Cek goblok ke alim barang, wong seneng tok wis cukup. Jadi kula mbek dekne dianggap goblok. Angger saiki wis dadi kiai, angger ra iso takok kula. Oh, nak takok ya sik mlete. "Gus, sakjane kula saged nggih jaga tawaduk, kula tangklet jenengan." Nganti saiki ora gelem ngaku kalah pinter mboten purun. Oh, asemane tenan iki. Wes ngoten. Tahu dolan dengan kula bareng jamaah, kan isin kiyaine kok aku goblok. Nggih tetep jamaah diomongi, "Nggih niki jaga tawaduk kula teng Gus Baha. Kula tangklet, tapi bukan berarti kula mboten saged. Wong tawaduk perintah Allah Subhanahu wa taala." Terus takok. Ya Allah, kok ana makhluk ngene iku. Dadi mboten ben niki putu-putu ben rada terus dadi kiai manhajeku kathah. Kula cerita wong mlete sing bener. Ada suatu saat tuh sahabat tuh miskin, miskin dan ya miskin, susah. Niku nak melaku mletene ra karuan. Sampai Nabi melihat itu ما هذه مشية. Ini tidak gaya melaku. مشية itu wazannya فعلة, Rafi. Jadi kalau masdar فعلة itu هيئة. Jadi جلست جلسة زيد berarti saya duduk kayak gaya duduknya apa? Zaid. Tapi kalau جلسة itu مرة. Jadi وفعلة لمرة كجلسة وفعلة لهيئة كجلسة. Ini jalan ما هذه المشية, ini bukan gaya jalan yang diridhoi Allah. Tapi terus si miskin ini tapi aneh, saya dapat kabar dari malaikat bahwa orang itu diridhani Allah dengan gaya jalan seperti itu. Iki wong mletene ra karuan, mlaku niku pleta-plete. Nabi ku janggal, ini gaya jalan yang enggak diridhoi Allah, tapi orang ini kok Allah suka. Diceluk, "Cung, cung, rene. Mlaku kok Allah ora seneng, tapi info terbaru, nek ambek kowe mlaku ngene iki ku seneng." Terus jawabnya lucu. "Niku Nabi, kula niku wong melarat. Kabeh wong darani kula anut jenengan niku tersiksa, terus tambah melarat. Wong ben roh nek kula melok jenengan bangga, mulane kula mlete." Eh, mandek man ke dibener pangeran. Dadi ya kaya pengajian itu nih. Ngaji teko angkat koyo orang kaya. Suweneng ape ngaji. Orang baik terus pleta-plete orang baik. Pecinta tafsir Al-Ibriz pleta-plete. Ternyata Allah seneng. Ketika orang lain seneng duit, seneng pangkat, kowe seneng Al-Ibriz. Wis ora paham lah, pokoke seneng. Dadi mulane sing mlete iki diterusno mawon niku. Tapi ya nak melas yo sakake kula, sakake Mbah Mus, terus nyangoni barang, terus ngekeki mangan masal barang ribet. Tak wis mlewete kaya selesai urusan duniawi napa? Selesai kaya min ahlil jannah ngoten pun. Lah mulane wa amma bi nikmati rabbika napa? Hadis. Nah, ini yang terakhir kalau cerita, saya punya kitab namanya Al-Basit. Sudah saya cek, Al-Ibriz itu tentu ikutnya Jalalain sama As-Sawi, itu notaben di syarah-syarah yang dibaca di Indonesia. Tapi Imam Suyuti sendiri hampir semua kitabnya itu nginduk kitab Al-Basit. Al-Basit itu karangannya Imam Wahidi. Itu kalau ngartikan wa